Aku kate rono lho aku iki. Ini saya lah, dijomong-ngomongan Aku kate rono lho. Kowe iki lho nggawa apa? Nggawa panganan ojo iki. Gorene aku luwe. Iki bakal iki. Aku luwe gorene. Iki bakal iki. Karo aku sapa ning kene? Karo kula permisi wah. Ora oleh, iku kekno aku dhisik. Iki bakal kowe tak gawe ngono. Gorene. Oleh wani ambek aku tak jotos malah rene. Ojo to. Kok sik ojo diroyo. Ora iso wis. Ojo diroyo. Rene. Wih. Aduh, ampun itu. Iku ngene kesaktianmu. Musuh tak pilih aku. Aduh. Duh, anak menungso nduk kene iki. Wah. Kira-kira kena tambane apa ora ya? Oh, urip. Wah, koyo kena ditambani iki rek. Tak angkat sak meneh gedine, piye carane iki? Lah tak angkat rek. Iya. Hah? Halo. Wes. Pilih perasaanmu, Le. Jenengmu sapa? Kok iso awakmu turu, Nduk? Wetuk iki mau. Sapa, Le? Awakmu, Le? Wong ndi? Ndi iki to? Iki depan depapanku, Le. Iki peguru aku nduk kene iki. Oh, pedewan sampean iki. Iya. Sapa jenengmu? Suwun. Kula sampean tulungin iki wau. Yo, kalau tulungi dipangani irek om nduk kono. Terus kadung dirubung laler barang etre. Hah? Makanya saiki apa kekarapanmu, Le? Niki kajenge temu sampean meguru to. Lho, sik. Aku tenan ta iki, Le. Masalah abot melok dadi muridmu, Le. Kula sanggup lak niati tak kajati tak kabuli, Guru. Tenan, Le. Kamu siap poso rino wengi, Le, ora mangan ora ngombe? Nggih, siap. Masalah iki dadi muridku ora kok demen-demen. Akeh sing dadi muridku lan gagal. Mergo ujianku gede. Kira-kira awakmu sanggup apa ora, Le, nek ujianku iki, Le? Udan panas tak lakoni. Guru. Kula sanggup udan panas kula purun udanan. Lah ndelok tekadmu sing paling gede kuwi, Le. Berarti nyoto-nyoto awakmu gelem, Le. Hari ini aku tak latih. Tapi sadurunge latih poson dhisik. Ben sik atimu. Pesan apa niku, Guru? Poso mutih. Kaya to? Ora oleh mangan, ora oleh ngombe. Jenenge poso. Wis aku nduk kene engko tak latih. Saiki siap apa ora? Siap, Guru. Oke, ayo. Guru. Oh, awakmu to, Cung. Kok sajae enek awakmu ketebang teko kono enek apa? Kula niki wau mantun gelut kalih pendekar. Kula ajenge nembe kalah, Guru. Ya mesti ae to, Cung. Ilmu sing tak kekno awakmu kuwi kurung sampurna. Iki sejarahe awakmu ki sik tak kei ilmu separuh tok. Iki cek kurung kabeh. Iki engko nek wis tak kekno kabeh, awakmu kudu iso nglakoni berandal begal lan ngecu sak terusane. Iku tumindakmu. Awakmu teko nggone pasetran gondo mayit iki nek awakmu gak iso ngono rugi teko nggone padepokan kene. Terus pripun, Guru? Wis saiki ngene, awakmu gak usah khawatir. Saiki latihan maneh. Bakal tak kei ilmu aji segoro geni. Tak turun nang gone awakmu.
wis cung ilmu kabeh sing teko nggonku wis tak turunno nang gone awakmu kabeh. Saiki awakmu jalo nek mundur teko nggone padepokan kene. Matur suwun guru. Yo wis tak restui kaya bani mili. Wes le. Gerakane terokno sing tak latih. Dang, tak deloke kok kene. Kira-kira musikmu asih apa ora? Dang. Kuda-kudane iki kleru le, kudu ombong ngene lho. Lho. Iki makake madani wong bayi ya. Wis cukup le. Tak delok wis kesaktenamu wis mulai akeh lagi tak tambahi maneh le. Ilmuku tak kena kowe kabeh le. Ya, am kira-kira sanggup apa ora le tak ilmu kabeh le. Nggih, sanggup guru. Pakai ilmu le ya kira-kira kamu bisa sanggup le ya. Kuat no le. Iki ilmu niki dhuwur iki le. Kuat no iki le. Ilmu niki dhuwur iki le. Wes le sanggup le. Guru, Piye perasaanmu? Penak gak? enak guru. Suwun. Jadi sing enek sing nantang awakmu le ya. Awakmu saiki sakti. Nggih, guru. Ini tongkat iki ya gowon. Iki peninggalan ku tak kek awakmu. Awakmu tak kei kekancan le ya sing bakal ngancani awakmu mulai titik iki nganti sak teruse le. Nggih, Siap le? siap guru. Iki jenenge lutung. Potong lah niku guru. Nggih. Lutung iki bakal ngancani awakmu mulai titik iki nganti sak teruse. Dadi awakmu kualan musuhmu. Teluk lutung iki bakal ngancani awakmu nggeluti sing mau lawan kumu. Nggih, guru. Lutung mudun to. Mudun. Nah, iki lutungnya lho. Iki lutung. Le ya, panganane iki ora kok sego le. Apa? Iki panganane burger. Mangan lu. Panganane burger iki le. Mangan burger ke mangan burger. Lutung kancanana wong iki ya mulai titik iki nganti sak teruse. Dadi lek enek apa-apa karo bocah iki, aku bakal ngancani ya. Yo, ketepaan ketemu kene iki mau. Bakul kethuk tak antani, nek kepethuk tak petani. Kandel tenan kulitmu bisa nambah aku. Aku iki tebal tapak palune pandhe. Saiki apa sing nduk andalne kowe? Wes rasa kakak ngomong, ayo saiki gelut apa piye? Cak gelek milih ndi kae ngarep tamburi tah teko iringan. Wah. Wah. Hahaha. Aduh, ngelani kayak sakti tenanan kowe itu. Kok balik kok kalah. Ayo. Wah. Hahaha. Iki cilik gampel iki. Otong. Iki musuhmu iki dudu iki. Ayo, Tong. Kowe, tekan Tong. Oke, opo kowe tok sing wani? Aku yo duwe ilmu iki.
Musuh. Lah dalah. Kon Gelut kok malah gendaan. Ayo Ayo mulai. Ayo.